Oh ya iso to kalingan. Nggih, mengke tak aturke nggih kawontenan iki pun do sami istirahat pun cekap dalu-dalu. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Hari ini kami dari tim IBS Channel Official diundang kembali di daerah mana Mas Beki? Ini ada di daerah Magelang, Om. Daerah Magelang, tepatnya di Jawa Tengah. Jawa Tengah. Terus kita diundang ke sini dengan maksud dan tujuan apa? Begitu Pak Beki? Itu kemarin ada saudara kita ya, ya yang dari Magelang itu datang ke sekretariat ya, mengungkapkan bahwa di rumahnya itu ada sering ganggu-gangguan itu loh. Dan di tempat usahanya juga ya, yang katanya buka tapi orang lain melihat tutup. Oh gitu. Begitu ya. Jadi pada intinya tim IBS hari ini diundang dari Sleman ke Magelang ini ya, untuk mengungkap suatu kejanggalan ataupun suatu apa ya, gangguan seperti mistis saat di usahanya itu orang melihatnya itu bahwasanya usahanya itu tidak buka, ya, tertutup, padahal buka. Ya. Oh begitu ya Pak Peci. Ya alhamdulillah. Kalau begitu kita sambut aja, kita panggil tuan rumahnya, nanti biar beliau langsung yang menceritakan kejanggalan seperti apa yang dirasakan oleh tuan rumah yang mengundang IBS kita. Dan jangan lupa saya ingatkan kembali, IBS Official tidak membuka cabang dimanapun dan tidak memasang tarif. Jadi kalau ada yang mengaku-ngaku IBS Channel di luar kami, itu adalah hoak. Ya. Untuk lebih lanjutnya dan lebih terangnya kita panggil narasumber selaku tuan rumah di sini. Monggo Mas. Selamat malam Mas. Selamat malam Mas. Ya. Kalau boleh tahu saya bicara dengan siapa ini? Dengan Mas Narim. Mas Narim. Mas Narim. Iya. Mas Narim. Terima kasih banyak sudah mengundang kita, sudah mempercayai kita untuk membantu keluh kesah yang ada di sekisaran rumah Mas Karim dan juga di tempat usaha. Iya, tapi tempat usahanya. Bisakah Mas menceritakan sedikit gitu loh, apa sih keluh kesahnya selama di tempat usaha bisanya sepi, terus di rumah ataupun pada saat mengendarai mobil Mas dibikin ngantuk. Mas monggo bisa menceritakannya langsung ke rekan saya Mas Peci. Monggo Mas. Iya, ya, awal mulanya itu saya hanya merasakan kalau tiap jam 3 sampai waktu asar tuh saya selalu merasakan ngantuk yang luar biasa di tempat kerja itu. Oh. Terus banyak teman juga yang di tempat kerja itu mereka bilang tuh tutup, usaha saya itu tutup. Padahal buka ya Mas? Saya buka di situ. Pas jam waktu dia bilang juga saya pas buka itu. Terus banyak juga yang dia nyari nggak pernah nemu. Setelah telepon baru tahu kalau di situ ada lapak saya gitu. Oh. Itu seperti itu. Udah berapa lama Mas kira-kira? Itu saya ngehnya itu ya juga baru berapa, sekitar 2 tahun. 2 tahunan. Iya. Oh. Kalau untuk sosok-sosok penampakan itu keluarga pernah ada yang melihat atau cuma dengar suara-suara ini? Kalau di tempat usaha dulu tuh karyawan saya itu pernah lihat, terus anak saya sendiri juga pernah lihat. Iya. Itu waktu maghrib, waktu asar itu Sampai anak saya itu juga sampai nangis ketakutan gitu. Terus kalau di rumah juga sering ada suara kayak orang jatuhin sesuatu di genting itu, suara Di atap, kotak-kotak, ya seperti itu. Terus ini Mas, kalau Masnya sendiri ya, masalah apa yang paling katakanlah menakutkan lah hingga Mas mempercayai tim IBS Official untuk hadir di tempat Mas dan untuk membantu Mas? Hal yang paling menakutkan ya dalam mencari rezeki itu saya seperti ada banyak kendala. Banyak kendala. Di samping itu saya pernah tanya juga ke seperti Ustadz itu. Ya, seperti Ustadz. Itu hal yang membahayakan tuh saya diarah untuk apa istilahnya, nggak cuma dihabisin dari harta, tapi juga kasarnya diarah pati ini gitu, Mas, ya? Diancam matinya gitu, seperti itu. Jadi gitu Mas ya, terima kasih infonya, dan untuk lebih terangnya bisa menerangkan apa yang harus kita lakukan nanti, kita panggil aja kepada Mas Ibnu. Monggo. Nggih, sugeng dalu Kang Mas. Pangapunten nembe saged rawuh sowan wonten ing wilayah jenengan nggih. Nggih. Kawontenan estu sing nanti kula aturke memang dari kegiatan kami secara rombongan, kita harus sesuai SOP profesional nggih, masih harus urut antrian. Nah, napa ning sing dalu menika memang kedah saya selake karena garwane pun WA kula mawon kawontenan urgen darurat. Niki kula selaken nembe saged sowan dalu punika. Lan salajengipun kagem keluh kesah selama niki sing sampun diutarakan baik yang di sekretariat maupun yang di tempat ini tadi, saya sudah memahami dan tahu persis betul apa yang dirasakan selama ini, terutama di kesehatan jenengan yang sampun diutarakan bahwasanya setiap mau berpergian terutama mencari nafkah selalu dibikin ngantuk. Bahkan setiap kalau perginya itu main ataupun tidak bekerja selalu tidak ngantuk kan seperti itu, nggih. Nah, ini ada alasan apa atau sebenarnya yang terjadi? Makanya kan saya selalu menghimbau kepada semuanya bab kaitan kesehatan itu saya utamakan ke dokter apabila medis, apabila medis itu sudah napa nggih kasarane pun mengevaluasi nggih, mengevaluasi sudah melakukan tindakan tapi kok hasilnya masih sama aja lah, baru kita ke alternatif. Itu pun kita harus hati-hati pemirsa. Jadi insya Allah apa yang nanti jadi keluh kesah selama ini yang Mas dirasakan nggih, insya Allah nanti akan saya gulas tuntas. Saya husut sak oyot-oyote bener-bener nanti kita tuntaskan malam ini apa sing jadi malapetaka selama ini yang selalu terancam nyawane jenengan. Baik dari segi apa Pak cari nafkah, dari segi apa kesehatan, dan dari segi keharmonisan keluarga yang sudah diutarakan ke kami kemarin. Alhamdulillah nanti saya evaluasi. Yang jelas kita ikhtiar sareng-sareng ya Mas. Sami-sami ikhtiar mohon kepada Gusti Allah Ta'ala yang dimana nanti kita tetap minta atau nyuwun dumateng Gusti Allah supaya nanti ke depannya dan kegiatan malam hari ini kita diberi kelancaran dan apa yang jadi keluh kesah selama ini Mas Narim sekeluarga biar segera teratasi, ada titik temu. Seperti itu nanti segera mawon Mas Peci, Mas Abi, untuk segera kita eksekusi yang secara langsung kita harus berpikir yang rasional tanpa rekayasa. Apa yang menjadikan malapetaka selama ini yang dirasakan di keluarga besar Mas Narim nggih. Mas Narim kita harus tuntas saja supaya nanti napa nggih benar-benar teratasi. Dan terus terang Mas Narim ini nanti kan kegiatan yang mau diadakan di dalam rumah ya Mas. Terus terang saya garis bawahi, saya fokuskan di energi negatifnya. Apabila di rumah itu nanti ada power, entah itu ada benda pusaka dan lain punyanya simbah, saya terus terang tidak akan mengowah-owahi atau apa nggih. Intinya ora ngutik-utik. Saya fokuskan ke energi negatif nggih, energi negatif yang selama ini menyerang jenengan. Gitu aja Mas Peci, Mas Adi, tolong nanti dikondisikan. Itu aja. Matur nuwun monggo. Mari kita lanjutkan acara pada malam ini yang mana kita semua akan menggulas tuntas permasalahan yang terjadi di tempatnya Mas Narim. Jangan lupa untuk like, comment, and subscribe IBS. Jangan lupa pencet tombol loncengnya Lonceng. Semua pemirsa mendapatkan video-video terbaru dari IBS Channel Official. IBS Channel Official, mantap. Nuwun sugeng dalu. Apa iki? Kula nuwun yang nuwun kowe. Oh, ora penak banget. Kula nuwun yang ini pemirsa, ini yang masuk sepuh wonten teng griya mriki Mas. Jadi menit saking leluhur jenengan yang derek nempangaken niki kula saking rombongan IBS tindak sowan wonten gubuke panjenengan mriki yang bahkan apa iki kok ngene iki? Wah, ingkang ngayai utawi melaksanakan pemundhanipun putune Dayat ingkang sapunika nandhang janggal nandhang resah. Kok caya ngono iki ngopo? Nggih. Makane kan iki kula golek titik terang, titik temu ya. Titik temu menempel selama niki niku dipun rasaken Mas Ngarim. Nggih. Mane kula ajeng matur dumateng panjenengan nggih to. Mungkin jenengan sak mangke saged kersa ugi mbiyantu lampah. Ingkang bahkan kagem netralisir terutama menika ragane Mas Narim menika. Oh, ya delengake. Nggih. Ini kan tetep kula nyuwun ibu jenengan ugi. Pados samangke saged napa? Oh, kok ngono kok ora lek dilang-ilangke. Nggih. Marai semrawut. Nggih. Boyo kepenak kaya ngono kuwi. Hah? Nggih. Makane kan niki sesalah barang ngono. Nek miturut jenengan pripun? Ningali wonten sing nglenggahi. Barang gawean. Barang gawean. Pun dangu miturut jenengan. Wis. Termasuk kuat hitungane nggih. Oleh apa kok ngono iki? Nek kados Mas Narim kan ora ngertos dados korban critane. Kurangan ora kados napa. Aku wis krasa gitu iki. Nggih. Nek ora ono sing nekake aku. Napa sing nyok lewat di mimpine Mas Narim juga. Kengkenane jenengan kan. Nggih. Pramila itu nyuwun nderek dipun biyantu. Kula nggih pun nanti ikhtiar kula upayake. Piye carane ben apa sing marai ora ayem nanggonmu omah-omah iki. Ya kuwi sak kabeh. Nggih, dadi dalu punika ingkang baken niki wau badhe kula ngucal-ngucalaken wau dados kaitan kejanggalan sing selama dipun raosaken. Terus berarti niku pun anu nggih pun sak paket nggih dadi saka nggone Psikis. Tak ewangi. Nggih. Aku manggon papat ning kene. Nggih. Nggih. Bakal tak ewangi. Nggih, matur nuwun. Jadi mengke Aku yo njaluk tulung karo kowe. Nggih. Ewang ngono kowe. Nggih. Insyaallah nanti ikhlasin manah mengke badhe kula bantu. Lan saestu sakderenge tetep kula fokusan teng ngriku, lan kula mboten ajeng musik menapa dados sami palenggan wonten ing sak kiwa tengen kula mriki mboten kula usik utik-utik. Nggih. Poin kula nderek mbiyantu nggih jenengan Yo. Ngilangi dados napa dados kejanggalanipun Mas Narim langkung keluarga besar panjenengan. Kula nyuwun tombo nyuwun napa nggih senjata saya pitulungan. Mungkin niki bangsane jenengan luwih mangertosi, luwih paham bab kaitan barang-barang damelan menungso sing sak menika dipun nantang dumateng Mas Narim menika. Ya. Menika nderek. Iki sing mangraoske sebelah kiri nggih Mas iki. Kiri nggih. Pas. Monggo. Terus mangresiki mangserang yang niku penyakit-penyakit sing sak menika wonten teng Aku iki sampe ta. Terus, serang terus. Mau tetap kudu 12 menguku. Poin kita jelas piye carane dintekke sisan ra apa sing ngurusi awake Mas Arif. Oh, Lepas kowe. Wes cari terus cari. Dijaga nih Mas, dijaga nih Mas. Butuh tangan. Batok. Yes. Wani-wani kowe gawe perkara kene. Nggih. Mongso ganggu putune. Putune jenengan. Ora trimo aku. Nah nggih, niki sarang-sarang kita sirnake, sarang kita bungkus nggih. Ya dintake kabeh. Wes. Wes. Aku tak bakal gede. Nah. Ora trimo aku sik kowe ngene. Eh? Kancing kabeh, Mbah. Kancing kabeh, kabeh. Allah. Kita panjer terus hasilnya apa? Panjer kita pun resi panjer saling tindak ke sisa nggak apa. Raiso kowe wis awan ngene. Bangun ngono ngene. Ya ora perlu ngerti. Kowe gawe wirang nang kene. Pancen aku sing gawe wirang nang kene. Sopo kok aku? Kongkonanmu sapa? Ora perlu ngerti kowe. Wah. Sing penting. Sing penting. Tak pateni kowe. Sing penting anak putune kene. Bubrah kabeh. Ora iso. Ki lho panggonanku. Kaping kurang sedhet meneh. Kurang sedhet meneh jare gaweanku wis rampung. Kowe. Bajingan. Barang bosok ngono manggon kene. Gawan kena pitik kok malah dadi. Wis pecah-pecah do bubar. Kayak pecah iki tak pateni. Mane kowe. Weh. Saiki kowe. Dadi urung ngantek bubar kok tak bubarke sik. Wis piye carane? Iki aku ora nglarani kowe ning nglarani sing gawe aku kirim tekan kene. Lawan aku. Yo. Wae. Bakal senoman kowe tau kowe. Barang tatanan kaya kowe iki. Lapo manggone kene? Halo. Wes. Mati kowe kene. Wes, ya, wes, intine. Orang kita hidup. Wes. Ayo. Tak dulu ini kakangku. Ayo senang mau. Buangi kabeh, sirnake kabeh, Kowe iki sepiro? Ora ono apa-apane. Iso. Sirno warga kene ora kowe. Wes. Wah intine kowe kudu minggat kok kene. Wis ra urusan wis si terakhir kowe nang ngawake si Narim. Wes. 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 Aku tak keluar. Ono sapa wae kowe ning kene? Golek ana dhewe. Ya. Ya pancen luwih sedih. Ya. Golek ana dhewe. Bakal tak siji. Ya. Kang kecak-kecaki. Ya. Telaten ana dhewe. Oke. Tak telatane. Kabeh tak telatane. Aku tak Yo, pisan kasur. Yo, pisan kasur. Arep piye? Wes, endi meneh? Arep tekan sepiro tadi dayamu? Wes. Aku tak leren sik. Ra. Sadung leren wis puntes iki kowe. Allah. Gembe wedang putih, masih wedang putih, masih wedang putih. Niki wedang putih. Mas, masih Mas, niki Mas, ini wedang putih Mas. Mas Narim, Mas Narim. Oh, mah kok koyo ora. Ngene. Tak tinggal aku. Ra kerumat blas. Basane ono koyo ngene do ketok. Nggih. Oh nggih. Nggih, nggih. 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 Wah. Apa meneh iki? Oh. Ndak akeh terang. Sopo sing ngene aku ngene? Kalau akeh banget. Sing nek aku ngene sapa? Aku sing gawe ruwet-ruwet. Aku sing gawe ruwet nang keluarga kene. Kabeh tak gawe ruwet. Ora iso. Anak bubrah. Wong kore sebelah. Uripe dor aku penak apik. Wis ya. Nah. Sopo sing kuasa? Detail ke standar. Nah, tok ke standar Mas. Kabeh tok. Nah niku. Tunjuk ini. Ya. Wis kabeh. Wah. Betul mriki Mbak, riki Mas sing riki Mas. Niku. Kene wae. Walah. Wah. Tak. Oh ya wis ada kalingan. Nggih, mengke tak aturke nggih kawontenan iki pun do sami istirahat pun jengkap wekdal dalu. Niki wakili kula mawon mengke tak aturke kagem ahli waris utawi tiyang yang sami abote sepiro. Nggih. Mengke tak aturke. Kula nggih mboten nggih, kula nggih mboten mangertosi nggih alur cerita alur keluarga dos pundi terahe kados napa sing bahkan kula teng mriki namung kedapuk kagem ngresiki raganipun Mas Narim menika. Kok do iso kaya ngene? Nggih, kula nggih terus terang. Nggih. Bondomu ki arep mati apa piye? Heh? Nggih. Sampun Mas, sampun. Aku tak pamit. Rasakno kuwi. Bantu. Wah, balik kok barang-barang pergi piye iki? Eh, jare ngajak balik. Wah. Oh lah yo yo. Nyeter. Rondo kene blasa kene. Wes yo. Bareng-bareng ya. Wes ora lepas sak rombongan Singapura. Oke, Mas, lepas aja, lepas. Aku tak pamit. Iya, nggih. Wes. Iya, metu dhewe. Buka bisa dari ini. Kembang-kembangnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan kami IBS Channel Official, yang alhamdulillah pada malam ini semuanya berjalan dengan baik, berjalan dengan lancar sebagaimana semestinya. Mudah-mudahan kedepannya keluarga Mas Narim beserta istri, anak, mertua, dan juga orang tua semuanya sehat-sehat, sehat walafiat, dan rezeki yang Mas Narim jalani saat ini semuanya kembali membaik. Tapi tetap kembalinya kita mintanya sama Allah. Kita hanya perantara, hanya manusia biasa yang tidak luput dari dosa, ya kan? Nanti kita akan berbincang-bincang sedikit dengan Mas Narim selaku tuan rumah di sini ataupun narasumber di sini. Silakan Mas Narim. Monggo Mas Narim. Saya di sini mengucapkan terima kasih kepada saudara-saudara semua, kepada IBS Channel Official yang mana pada malam hari ini sudah meluangkan waktunya, tenaga, pikiran, dan semuanya untuk membantu apa yang menjadi permasalahan saya dan keluarga saya. Dan semoga amal panjenengan semua mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ini seperti itu. Oke. Terima kasih Mas. Untuk pemirsa ya, tadi setelah melakukan mediumisasi yang begitu menguras tenaga, dan dari tuan rumah sendiri juga ikut serta dalam kerasukan ini ya. Jadi cukup gini ya Mas ya, semoga keluarga Mas Narim setelah ini bisa lebih baik, lebih adem ayem, amin, dan diberi kesehatan selalu, juga rezeki yang berlimpah, amin, dan terus-menerus tidak akan pernah putus ini. Amin. Oke, terima kasih pemirsa. Saya ingatkan sekali lagi bahwa IBS Channel Official tidak membuka cabang dan tidak pasang tarif. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Pencet lonceng agar tidak ketinggalan video terbaru dari IBS Channel Official. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. IBS Channel mantap.